Lapo Bagong? Gaweane wis rampung kabeh. Iki ngono, aku ya ikut berbahagia. Yo piye meneh duwe sahabat sebaik iki Kang Gareng. Oh alah. Kang Bagong. Ki Gareng, Kepiye Pak Gondol? aku ya rumangsa kesel. Iki ngene enak-enak tak sawang. Istirahat keturun ana ing kono. Tapi rasane aku ya pegelen. Tandang gawe semono agihe dhewe. Lagi ngono Bagong iki klebu kurang tanggung jawab ngono Ki Gareng. Aja ngono Ndul. Kabeh iku kan kita tim. Tim iku ya kudune ya ana sing ngene ana sing ngono lho Ndul. Ngono ya Kang Gareng. Bagong, dalam Kang Gareng kepiye wae kahanane kepiye wae kadane sing jenenge netepi tugas iku ya kudune kudu tanggung jawab kok. Emang opo Kang Gareng? Ya kudune tanggung jawab. Senajan Kang Gareng iki ora ana ing kono, tapi nek wis dadi tugasmu karo Pak Gondol ya mestine dadine tanggungane wong loro. Dungono Gong. Aku capek kok Kang Gareng. Pasiku aku lemah, pasiku aku kurang semangat. Aku kecapean. Ngono Kang Gareng. Yo, tapi aku ya minta maaf Kang Gareng. Ya minta maaf Dul.